Singalon o Pak. Serba singalon gini jagung ini prakendok. Pak, sampean ngerti ora Pak? Ya kayak tempat kelahiran nyo ning kene Pak, Brebes Pak. Yang andel lho wong kon lairen jero nendok. Ya ngene. Kudu ning ndok kuwe. Tapi ora pecah ya. Lahir nakon pipis iki. Nang ndok kuwuk nang kaya kuwe o. Kon kan kuwuk ya. Ya rada secuil kuwuk. Iya, mulane kaya kusiraine. Tapi saiki mending o Pak, ora kuwuk-kuwuk nemen o. Ya iya bareng karo nyo. Coba ini secuil mbok apa ya? Ya iya. Kayak maning aktuk nalulur maning. Endah apa Pak? Men meling-meling ae tolopang. Aregling. Sinakin. Pembeli Pak. Sinakin wong ya kok. Mikiri. Ora mikiri wong, sebenarnya ngene dewek bermasyaraan aregling. Luru aku gimana ke? Gua apa? Ngamen oh. Seneng kaya kuwe. Ora nurut kok. Ngalung-ngalung jauh, aku ning ngamen. Nurut. Yung lanang kayak king garing ora duit gari 3.000. Umumnya wong lanang sing mesen kopi apa mesen wedang. Mulane Es teh. pun kan mene-mene melas kayak kue ben. Ana hasil gimana ke sepatunya copot ini go. Nyuwun no. Nyuwun sekali kono kue lampu merah sekalian nyuwun. Ora nurut kontak tinggal temenanan yakin. Jadi kene mbok apa ngobrol di sedelat. Ngobrol-ngobrol apa kayak kewane sumuk kok, pengen nginum kok. Ya aja sampe nduk tak bopong tak janji kanggo ning sampean Bapak Nek. Rewel tak tinggal kon temenanan. Ya coba. Ya wis tak ngamen wis. Wis mana ngamen no. Luru aku style melas. Tegel ya sampean berarti ya Pak. Mana? Tomprong. Jadi